Macamnya lagu lawasnya ini. Ya. Colek itu ya. Cepet-cepetan ya. Colek. Oh kita sekarang colek. Oh kita sekarang colek. Terus kalau ada maunya, semua harus ada, tak bisa ditunda. 3. PAC Patet Eku Kecamatan Wates luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidina Arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'du, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ala jami'il anbiya'i mursalin wa siddiqin wa awliya wa syuhada wa sholihin wa syahadatin wa ulama'i aminin wal ma'arifin wa hasin wa syahidina fi sabilillahi alamin wa ala jami'i malaikatil muqarrabin khususan sultan ahya syahidina syahadil qadir azani wa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa salli arwahi abaina wa ummatina wa asyajatina wa sajadatina wa ustadina wa ustadi wa maslahina wa masalihin sallallahu ilaman alafa Sayyid Alif hadha kitab baman tarjamaha radhiyallahu anhu warahmatullahi syai'ulana wa namul falahihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yatabu abadal al-azim wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Ghazali fil Ihya. Wa qala jawuh sapa al-Ghazali sa Imam al-Ghazali Muhammad ibnu Muhammad Ahmad. Wa jawuh sapa al-Ghazali sa Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya. Jawabun saya Imam Ghazali kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jawabun Kanjeng Nabi, ini sak temene ingsun iku layur yakti akeh berkorban. Wong ibu iki kok berkorban niku apa? Akhirnya sampai ini tarehan itu ya rasanya itu panjang besar kitab yang menunggu ije sampai takut kacang ini bertorban juga bertorban itu besar kitab ternyata pemanaan ini ku cemburu oke kecemburuannya oke keceritaan. Misal kata baru
Wasik bingung bersatu rakyat Pak Roya Chandra akhirnya bawa pesan suara aku kecil bisa minta pinjam kuil kode Excel bertol bertaruh panik tapi bertol panik mana juga. Jadi dari Nabi ini satu insun ikulah wayurun yakti akeh bertol panik. Bama ini mereka orang sabang suci lah yang berukan orang bertol panik. Ila mangku silkobi kejaba wong kang kuwale atine. Jawa pada Imam Ghazali, Syekh Ghazali jawab, angin pun jawab Gusti Rasulullah niku ya jawab. Jawa Rasulullah sak temene ingsun iku wong kang akeh jebulne wis banyak korban waktu itu. Jawa Kanjeng Nabi aku iki wong sing banget duwe kecemburuan. Aku ki wong sing duweni kecurigaan. La mamin Ibrahim lan ora ana wong suci sing ora duwe curiga rabi cemburu kejaba kang kuwi atine. Dadi wong nek gak duwe cemburu, gak duwe curiga, iki berarti wong sing atine kuwi. Wong sing rabi curiga rabi cemburu. Apa nah masa-masa iki. Ya. Ini kalau bermatur, hati-hati, kanti ada modis-modis tapi wadah banget, terutama pada poso ini kayak musik butuh. Nah, jadi orang curiga, tapi hati-hati Waspada. Akhirnya ternyata ini grup makhluk sih nanti ya, gitu ini bersami siapa ini sih ngomongnya dia itu kemudian dia ini saya mobil, buat makan mana menceritakan. Misalnya semua akhirnya juga mau, kita sini berdekat ya. Oh juga akhirnya ternyata ceker itu malah asalnya langsung kayak gitu. Link lagi loh ya ini. Sing bahaya itu link ini. Nah ini kalau ini dia karpet ngeser ngecak colokan cari mau bisa kancani ya. Bisa dia bawa ke suara di sini juga. Di sini ini kesehatan ini kok satu juta akhirnya sejujurnya mau disiko aja. Ternyata hilang harus ini. Nah kemarin pesan kalian pertama kali rasa gampang berjodoh. Oleh orang jelas-jelas ketol. Iya ditolong katakan Pak Lutfi Mahmudil bukan orang dia mesti mau bilang karena aku belum takut jadi makanya rasa gampang bercocok mereka sudah cocok oleh saat itu Pak Lutfi dia ditolong katakan Pak Lutfi Mahmudil bukan orang dia mesti mau bilang besok polis tetapi kasus buju tapi kasusnya bukan buju akhirnya juga tidak pesan suara ini kalau pesan tanya semua percaya terus bisa kemarin jadi orang nyambung orang nyambung ya kami orang nyambung dan Jawa Kanjeng Nabi ini ingsun iki aku ki wong sing banget duweni cemburu aku ki wong sing duweni kecemburuan atau kecurigaan bahkan wong sing gak duwe cemburu gak dicuriga dibagi wong sing wani ati ini Wartori utai jalani al-muhni kang nyukupi anu goi roti songko bersorban bagi beriku iku layak puluh yento iku layak yento orang lebu sopo wong orang lebu hari ngatasi wadon sopo hari jalu waya utawi wadon iku loyolah tak rujuk orang lebu sawadon ya aswaki mari berapa lah jalane tapi yo lah jalane ini uang mereka cemburu gak cemburuan dia wong iki rasa mlebu nang ngene pira-pira Ramadan soalnya orang rasa mlebu nang pasar mereka ini kecurigaan mereka dicurigani di sebelah omah mamang karpe ngono karpe mereka aman is nang omah aman jadi tapi koyo iso
Tapi kan jenis cemburu curiga kan yang punya perlu kan nyono suudzon kan orang tapi itu hati-hati. Bahwa jauh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jauh Gusti Nabi innallaha ta'ala satuna Allah ta'ala iku ya guru ya duweni bertopan. Jauh kanjeng Nabi bila saat temene Gusti Allah itu ya duwe sifat cemburu. Gusti Allah itu ternyata ya duweni sifat cemburu. Wa inna mu'mina lan sak temene mukmin iku ya guru ya duweni sifat cemburu. Iki itu dhewe Nabi. Dadi Gusti Allah itu ya duweni sifat cemburu. Semono wong mukmin itu ya duweni sifat cemburu. Wa ghairatullahi utawi cemburu Gusti Allah iku ayatia yen tolakane sapa mukmin wong mukmin ma ing perkara harama kang haramake sapa Allah Gusti Allah alaihi wasallam. Lah ternyata cemburu Gusti Allah marang wong mukmin yaiku lek sampai wong mukmin iku nekani barang sing haram. Cemburu curiga kok nekani marang tempat sing kono iki diharamne. Kan yo mencurigakan. Iya ora iso percaya yo golek gak. Makane kebudayan Gusti Allah ngoten niku. Lah nek wong mukmin kok sampe nekani barang sing diharami utawa tempat-tempat sing diharami. Sebab iku dicurigai iso-iso dhek iki malah ketet nglakoni barang haram. Makane sing umpamane niku kecemburuan Gusti Allah marang mukmin iku lek sampe wong mukmin iku nekani barang atau tempat sing diharami. Rawahu al-Imam Ahmad nyritakake sapa Syekh Imam Ahmad wa Syekhoni lan Syekhoni ku Bukhari Muslim. Wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Abi Hurairah sangka sahabat Hurairah. Wa kana man jawa sapa ayun sahabat Ali radhiyallahu muga redani sapa Gusti Allah anhu sangka Sayyidina Ali. Yaqulu hale ngendika sapa Sayyidina Ali. Ya Sayyidina Ali jawuh ala tastahyu ana ta ora izin kan sira kabeh ala tagoruna lan ana ta ora padha duweni kecemburuan sira kabeh. Yang ruka agawe sapa hadukum ing awak siji nira kabeh salah kabeh imra'atahu ing bojone ahad tahruju metu sapa ahad baina rijali ana antarane pira-pira lanang tangduru ningali ilai tangduru ningali sapa wadon ilahi maring rijal wayang dulu nama padha ningali sapa rijal ilaha maring Jawa Sayyidina Ali ala tastahyu ala taburna apa to sira kabeh iki gak diisin apa to sira kabeh iki gak duwe kecemburuan apa sira gak duwe persangka apa sampeyan iki gak duwe isin gak duwe cemburu yen to dadekne sampai garwane jenengan bijimu metu metu ning wong lanang sing bojomu iku nyawang wong lanang semoga wong lanang yo padha karo bojomu kowe iki kok gak curiga dadi wong lanang dhewe gak curiga nek sampe bojomu metu disawang wong-wong wis wong-wong yo nyawang bojomu iki kok gak curiga iku jawab senane dadi wong lanang iki yo karo sampai buka duit gadas buka cemburu berangkat lebih metu awal wong gak mana-mana kayak terus akhirnya disama tuh juga lebih yang terus buka cemburu belas kalau juga los pak los sebabnya nah dalam ini sopo ini karoe sopa ya ini alhamdulillah kalau ternyata dia malah sempat disering malah coba aku sih orang tapi yang buka YouTube karaoke sendiri tak promosi misalnya wis
istilahnya apa? Kopiah ireng. Kopiah ireng. Kopiah ireng. Ini itu kalau itu kopiah ireng. Ini juga kalau bisa Allah. Insya Allah ya kan juga yang ini. Kopiah. Pun. Jadi orang ditakoni karo Sayyidina Ali niku ya ditakoni sing meleh ning ya pokoke gak cemburu, gak dicek gak bojomu metu orang-orang kae. Akhire disalahkan orang bojomu ya nyawa. Wa qala jauh sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ya. Jauh sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu jauh la tuksiru al-ghairata. Ya wae dene senajan kowe gak dicemburu tapi yo aja ngene. Tuksiru ojo ngakeh-akeh sira al-ghairata ing atase butorpan atika ing atase bujura fatami mongko buang sira bisuke kan Allah min aslika sangka akhira. Ya, senajan ana akhire ya karo sekali nek ditutupi. Kowe iki ojo kakene cemburu marang bojomu. Akhire ya juga katakan cemburu kan. Ojo terlalu. Itu ada kejadian ya, ada kejadian. Wah, orang ini ketat banget. Pendak mentul itu ramai kancing kabeh. Pendak mentul ramai kancing kabeh. Tujuannya saya minta pendak mentul. Nah, so suwi-suwi kesempatan sama itu sama mentul. Iyalah, satu sih. Akhirnya saking jekek mau kan mentul. Dojo raiso belajar si lanang enter saking tapi ya kau mencari macam gue gitu sih. Nggih. Jadi dikancing lawange gak iso kerja didadake sembarang. Bisa udah ada senang. Satu bayangan. Asli bener ya. Makanya kalau cemburu ya cemburu. Sedang saja. Ini lagunya jangan cemburu kita, jangan cemburu, jangan cemburu kita, jangan cemburu. Apa sih? Kalau belum ada bukti nyata. Makanya rasa gampang percaya, baru bilang tak apa aku memang dino supaya ben orang yang mesti ngomong. Tak orang ini loh grup ini dan juga. Saya pernah saya. Kalau maka utari pengendikane Sayyidina Ali ya ruku jawa ya ruku itu bermakna ya selalu kelawan makna ya selalu. Jadi ini kalau ojo karo gawe durang perkara elek maksudnya sebagai sembarang dicurigani sembarang diburani akhirnya ngecakkan kami bang ya pancen kudu duwe wong nek gak dicurigan gak dicemburu berarti padha asine kualik tapi nek cemburune terlalu bahasane terlalu buta itu ya ratu putih akhirnya ngomong orang lain ngaji rawat belajar rawat padahal ya tinggal menang. Wa qaulu lan utai jawe Gusti Rasulullah imra'atau daerah iku makhluk dadi makhluk awal kenawal jumlah qori utai jumlah jawe Rasul iku tahruju jawa tahruju iku makhluk dadi makhluk sare kabeh seperti iku ngajane utawa nerangke kalimat wa qala jawa sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam Jawa Kanjeng Nabi inna minal ghairati sak temene sangka buta berta rupan iku sak temene buta repan iku perkara yusibu kang demen emas sapa Allah Gusti Allah Taala. Jadi cemburu iku pancen dijemeni karo Gusti Allah. Cemburu iku enek sing dijemeni Gusti Allah. Wa minha saking cemburu hidu yo enek sing dibendoni utawa bendoni emas sapa Allah Gusti Allah Taala. Jadi sifat cemburu iku karena Gusti Allah ya dene sifat cemburu, wong mukmin ya dene sifat cemburu, kanjeng Nabi ya dene sifat cemburu, bahkan banget orang cemburu. Nah, jadi kanjeng Nabi kecemburuan utawa kecurigaan iku enek sing dijemeni Gusti Allah
ya enek sing digething karo Gusti Allah. Ya. Wa minal khuyala'a wa minal khulaya'i lan sak temene lan sangka medhe iku ma utahe barang kuwi iku yo enek yo iku demene mas sapa Allah Gusti Allah taala. Wa minha lan saking kuyala iku ma perkara yuhidu kang gedeni kang gedhe mas sapa Gusti Allah. Semono uga gumedhe iki yo enek sing dijemeni disenengi Gusti Allah, yo enek sing digedhe Gusti Allah. Jadi cemburu curiga ki enek sing dijemeni Gusti Allah ya enek sing dibenci semono uga gumedhe kemelinci umum dereng karo kasane koran iku ya enek sing disenengi Gusti Allah tapi ya enek sing digedhingi Gusti Allah. Fa'ama ghairatu mongko ana pun utai ghairah cemburu alati ya ghairah yuki gua kang demen ha ing ghairah sapa Gusti Allah iku fal ghairatu mongko ghairah cemburu firibati ing dalem perkara kang mama. Lah ghairah cemburu kecurigaan sing dijemeni Gusti Allah yaiku kecurigaan ing dalem perkara kang mama. Jadi makane jak Jawa segala perkara sing mamang karena si mamangi makane Gusti Allah seneng karo perkara sing mamangi kowe iki mamang ki artine puja ora aku puja kowe kersane bali justru nek barang mamang kuwi Gusti Allah seneng. Ini cemburu perkara sing mamang iku seneng kaya dene nek kok cemburane malah sing pagi kita mencurigakan. Justru nek memang ada dirasa cemburu pas memang Gusti Allah. Wong muslim ini prai memang penting ciprai. Wong pertama disebut kok cipuja. Kenapa patut dicemburani ngono. Lah, wong kuwi dijemennya Gusti Allah. Lah, pas aja ngono wis demi Gusti Allah. Wong biasanya disebut dina kok wis salah dina gak kerja. Ya, sing mana kok cemburu ngono kuwi? Wajar, patut kok dicemburu Gusti Allah. Kalau nggak cemburu sama sekali, Pak. Wah, kuwi wis. Wah, wong iki dhewe nabi lek gak duwe cemburu gak dene wong sing kuwi atine. Wah, bener. Tapi wis biasa seolos. Seolos kegiatan. Iso ya, mungkin sing prai partai muslimat seolos. Tapi patut dicurigani. Waktunya ditambahin, Pak. Wis pas. Warian sak raisa mikir ini. Wis ditokon. Wal ghairatu lan utami bucarpan alati ya bucarpan yudha kang gedhingake ing ghairah sapa Gusti Allah iku fal ghairatu mongko ghairah tawi bucarpan dadi huruf fi ghairi batin ing dalem perkara kang ora jenenge. Anapun ghairah anapun cemburu sing digedhingi karo Gusti Allah yaiku cemburu sing ora dimamani. Ora ana kemamangan jelas iki. Wong jelas antarane iku lek akad apa lagi ya fatane. Rutinan akad lain jerek masih saling. Sambil sekepe akad riwayat ya melu napa bisa iku. Akhir pagi melu ikro kepe. Los. Atas pulang ini. Ya. Atas pulang. Iya pas ini. Aku mengapa nih saya pamit minggu saya. Ini kan orang wis ora perlu mamang ngoten. Lek sampai ngono kuwi kok dicurigani pancen yo wis ngono kuwi rutinane wis ngono kuwi. Kok sampai curiga lek lho sing gak disenengi Gusti Allah. Mau jelas antarane pancen yo sikap itu aktif ngoten. Kok dicurigani mangga dicurigani iku sing gak senengnya Gusti Allah. Tapi yo mau. Nah, tapi kok jatah ngaji 10 dina 14 dina sing udah kok silangan cemburu lek iki cemburane silangan iki senengnya Gusti Allah. Tapi yang jelas yo nek 10 dina udah gak cemburu ngaji tenang orang.
Namun memang Ya tergantung bahasanya itu ya gitu. Ya terkenal toh. Mau aja jangan Ada lucu. Aku diguyu tenan apa mangan. panjang. akhirnya kami jelas berarti orang perlu dijemput Iya, makanya Arep ngeloni dong. ya kita jangan ngomong nih wong itu orang nanti kita tadi nanti sih nek wong itu terus kaki nikah lagi kami dulu sih boleh tapi orang anak gak kami dulu sih boleh sih gitu tapi kami ini ya kalau kita jawab budaya akhirnya mengenai ke sini sebabnya akhirnya gue sih Oh, ngono to, Pak. Ke HP ke untung bojoku ra duwe HP. Banyak sekali ya. malah orang bicara terus merok wa istialu utawi gemeje mau enten gemeje sing seneng Gusti Allah ya nek sing dikene Gusti Allah wa istialu te gemeje ana dia gemeje yuki guru kang jemen ing Allah kang jemenake Allah jemenake apa istialu kang demen ing ikhtiar sapa Allah Gusti Allah iku ikhtiar rojuli gumenjene wong lanang binasti kelawan awak jene wong lanang inggal ditali nalikane perang wa inggal sot mati lan nalikane ana bilahi nah gumenje kan yo ana sing diketini karo Gusti Allah yo ana sing disenengi lah gumenje sing disenengi Gusti Allah yaitu gemeje nalikane dhek iki gleleng mrene kekapuran. Ngadepi musuh dhek gemeje yo kudu sing pede. Lah perang malah ada pasor. Tau pasar musuh ini. Nanti perang iki kudu gemeje kudu mrene kudu pede. Iki kudu wani tenang, perang malah kada wani wis rasa perang. Jadi ngono kuwi gumedhe ketika perang dewe musuh utawa sombong pemerintah genderek dewe musuh ikulah gumedhe sing disenengi Gusti Allah. Termasuk bang dasar mati lan nalikane ana bilahi, lan bilahi wis pede ra masalah. Kaya wingi anake corona wis kudu pede. Pancen yakin nek Gusti Allah iku nitane walaupun musibah atau bala atau penyakit aja pede ke Gusti Allah. Orang sangat diwedi ya ngono. Wis lek cara kudune ngene. Angger jek iso maca lakon jakum wis mesti si aman ngono. Nah, kenapa? Lek maca kitab tafsir sawi niku dijarune tafsir lakon jakum niku Bapak Paroda man qara'a wa karusak an masa sobahan wa masaan amana minggu lima makhludin ila mati hatta matan faman arja matahu angsahu kiratuna jawe kanjeng Nabi yaitu kita minggu jadi kelaku itu sapa wonge Quran maca 2 ayat niku lakon jakum rasul min anfusikum sampai entek 2 ayat itu sapa wong kok ngajine maca iku wae karo satan sobahan nek maca iki diberan itu setiap tasbih di esok itu terus bermasaan sore itu catane biasanya kalau orang maksiat kayak gini itu tasbih akan pakai kok ngajekne lafaz atau kalimat atau ayat atau jakum sampai entek niku wau bar maghrib tasbih itu bar maghrib itu amanah mingkuli makmuhin mongko aman selamat sampai sembarang sing gak disenengi makmuhin gak senengi orang gak senengi penyakit apa kok gak seneng yo termasuk musibah apa gak seneng diko yo gak seneng sampai jaya mati asal mampus itu
Faman arada Allah mau tahu hak angsahu kiwakuma. Barang siapa yang dikehendaki kematiannya, maka Allah melupakan dia dari baca dua ayat. Arada wong sapa wong arada kaman pakai sapa Gusti Allah mangkai makne wong asal muka nglalekake sapa Allah kiwakuma ing maca dua ayat. Lek dilalekne Gusti Allah kersane mati, dalah jalan ciwi. Makanya pedia ini ngomong kalau apa jangan cint ada kalau bodoh kenapa vaksin aku juga pedia yakin aku siapa Sampai kali kurang aja betul vaksin. komandan Soalnya betul. nah aku gak uji vaksinnya aku yakin aku siapa paling boleh diberikan pokoknya ci sama tuh aku siap ini sama siapa Terpaksa. Itu apa aja? Mereka terlibat apa yang atau Ya. bukan terus terlibat itu aslinya kan bisa tahu kan terakhir mungkin iya itu kan terlibat itu kan Indonesia yang sakit tahu kan terakhir jadi aslinya ya tanya Quran Bismillahirrahmanirrahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa syahid. Kalau nanti di kosa kerjanya cerita kalau yang tenang suatu ketika zaman itu kalau Sulanda pas kalau Sulanda tar bojo sana kalau itu dia ngesong karena saat kalau kayak zaman kayak tahun ini awal tahun itu kok gak tahu roh itu kok ya sampai tua jadi kalau dah nyanyi nomor tahun ini kok bukan nanti sakit lantas kalau sakit bilang tok jadi baca itu jauh aku biar kalau guruku apabila itu dijajahi moco orang baca itu jadi jajahi itu iya kan maghrib orang karisa aja kalau cilik ke masjid nanti kemudian tapi datang itu yang mau setiap sholat itu jelas tapi lek keterangan kita pinjam esok sore esok maghrib datangnya singkatnya itu dan datang itu setiap sholat ayo, bilang bakar itu sejari kan nonton pas haji ya nonton kantor. Jadi sampai sekolah ini ternyata bakar ini menjadi tahun. Nah mas pulau sinten bodoh doai kalau selama 30 tahun ini jadi tahu kok bahasa itu sudah tahu. Ya kecil biasa nih. Terus kalau sampai mana karena baca rutin malah 40 tahun ini. Kamu tak rutin cuman pirang tahun bodoh. Kamu besok tahun kan. Terus nanti lo bahasa itu tidak sampai itu. Betul tahu apa yang biasa dan boleh ternyata main. Ya promosi ini kalau nak Jawa itu kalau maghrib dari esok ke sore. Tapi rasa moji adalah itu disebut tidak. Buat ikhtiaru, kota itu gede, anak dia gede, dibukan dan seneti sopo. Kang seneti gede sopo Allah. Iku al-ikhtiyaru gumedhe fil badhi dalam perkara sing adil. Lah gumedhe bereng ngrinti umuk sing gak disenengi Gusti Allah yaiku gumedhe perkara kang datang. Allah nglakoni perkara mampu masawu bangga-banggane kancane. Lah iku sing gak disenengi Gusti Allah yaiku gumedhe sing nglakoni barang sing datang utawa sing Amma zamanuna anapun utawi ana zaman kita hadza zaman iki idza kharaja mongko nalikane metu sapa amaratu ail maratu sewadon min baitiha sangka omahe wadon fadha mongko tailanan ayo siwanan iku yahmiju isyarah sapa lanang biainihi kawan mripate wong lanang ayo siru tegese isyarah sapa lanang ilahi marang ilahi marang wadon biainihi lawan mripate wana wa hajibi lan alise wana waya jusuha
lan girang-girang sapa lanang ing wadon biaji kelawan tangane lanang wadha utawi rajul wadha utawi iki rajul ai rajul lanang iku yak biju nyekel sapa rajul biaji kelawan tangane rajul wa qabdu utawi yak biju sini wa qabdu lan qabdu bisa umah bener sone yak bisu jadi ya ini kalau ini sama yang bisu nyekel sapa lanang biadi niku nyolek biadi kata rajul wa qabsu telafal qabsu bisa dilaksat anu mati kanjeng kosongake ikut tanawuru merkoleh mesti dia profil asobi kelawan piro-piro pucuke jinjine rajul oh kopsu to yak bisu niku jadi kabeh. Nah, tapi nek keterangan iki ama zaman kuna anapun ana ing zaman saiki, zaman iki ya zaman sekarang berarti kayak biyen ya. Zaman sekarang, tapi zaman saiki nalikane wong wadon iki metu saka omahe, tapi gak nyanyi kok fasa cuman berkake untuk sing ngono. Tapi zaman-zaman saiki ku lek wong wedok metu saka omahe iku biasane ya miju dene wong lanang iku padha niku lho isyarah. Padha isyarah mripate anise gitu. Cek ting ting sama iki gak nyanyi. Lanang padha cepi padha mripate. Bahkan waya disuha lan girang-girang biaji. Setane niku wong lanang iki ya. Karena nyupit makanya ini macamnya lagu lawasnya ini. Ya. Corek itu ya. Cepet-cepetan corek. Oh kita sekarang colek. Hobi anak sekarang colek terus apa? Coba dibangun. Kalau ada maunya semua harus ada tak bisa ditunda. Emang sekarang lebih anak sekarang banyak orang bilang tak ada uang saja. Ada uang di saya, ada uang di bank. Pak nyejewu. Kula seneng mireng nek keterangan sing masalah yang wadon medal lan ngoten nggih. Sing dereng nate mireng cuman kula semerep teng HP niku putra setri medal niku bapake dah pripun. Ya ini digawe hasil jadi kalau bapak itu diwaspada berhati-hati kudu garwane lan putrane saking medal kaulane sing kerja. Ya iku sing manggar-manggare apa itu perhiasane, pakaiane kan itu juga ada kepentingan. Walaupun ada kepentingan, medal itu kasih berbarang untuk kerja. Ya, kerja itu yang panjang tujuannya nyate panjang pamer gitu. Makanya di solusi, solusi orang itu jangan membanggakan api itu kemudian dalam membanggakan Gusti Allah. Misalnya dengan cara mengaji, misalnya jadi niku masih paling bapak kedah dugekne napa ngalangut niku sing kula nate maos teng HP kok ngoten. Iya nek kene ngono tapi ya makane iki cemburu iki kok sampai cemburu kita. Jadi pancen ngaji iki ya kudu duwe cemburu.
cemburu. Jawabnya Gusti Allah iya gue sifat cemburu, kan Nabi ya duwe, tapi cemburu nih makanya kok sekali kan akhirnya latak tiru al-wirata. Jadi cuma kayak jadi cemburu, karena dong. Jadi jangan cemburu tidak makanya jangan cemburu, jangan cemburu. Muridnya simpen Pak. Muridnya saya Bahas bikin kan ini ya, dengan simpian kayak simpian nak biasa. Wah, gue. Aku kemana? Pada SPB apa SPB-nya pernah tahu bulan 12, urung tahu buceng durasi setelah dinyamuk dari sini. Yakin sumpah kalau dinyamuk. Patut ditiru itu. Oh, patut ditiru. Lain ada durasi. Oh. Gak nyaman dari. Wah, kalau durasi yakin sumpah Allah kalau buceng di sini. Kalau yang kalau yang lain ya. Betul apa? Bapak mesti apa itu? Apa itu? Tapi lah dari sini cepet, no apa yang itu? Macam yang itu. Jadi kok tanggungannya bapaknya bagian jadi pelajaran kita kan pelajaran tanggungan yang jalan itu kudu mungkin bapaknya satu putrane mencari satu dia tapi tanggungan keterangan cuma tuh rumah mereka jauh sih penting gitu karena kepentingan kok mesti sini menjaga kalau jadi bagian masuk keterangan sekolah masuk rawat masuk kerja terus ya mampu ini Maksudnya itu loh. Nah, keluar apa-apa ternyata juga memang aman. Tapi kasual enggak iso ae. Hujannya si kok tapi ngasuh bulan sik. Oh, berarti enggak iso ae. Enggak iso. Si kok ae ya padha lah nang kontrak yo ana itu padha ae. Padha ae. Kudu jalan pengawasan ya, pengawasan. Oke. Sing lanang sing apik-apik yo kek tidak apa ya apik-apik kuwi. Makanya kalau dengan Bapak Pak Sini, Pak Sini apa kesami? Bapak namanya Pak Jenri. Kalau masih awal di proses di luar itu so bisa Bapak punya satu so ya sih. Belajar dan bisa. Kenapa sampai dosa kalau mungkin dengan Pak masuk tangki dan cekai. Yang teknik masuk tangki kalau yang terkuari juga. Pas ngasuh pas olahraga mereka ini nggak kita ajak olahraga ini. Alasan aja makan olahraga. Saat kelas lama-lama nggak aja kita jajan. Kan olahraga ya itu olahraga. Karena Pak Ustadz Bapak Mas Devi ini, hari Pak Ustadz pas berlaku. Akhirnya jaga olahraga. Alasan yang dikenang itu olahraga. Tiba-tiba dilebari Pak Juri bilang matematika sesuai karangan sampai kira itu pikirannya. Jadi olahraga Pak Juri. Oke, ini sih karena ayo maju olahraga. Aku kayak juga. Jadi gue sari susah-susah. Dan potong di bawah susah. Ini potong berarti masa mungkin. Ya tapi kan olahraga kan orang manusia orang sekolah. Jadwal olahraga. Cuma gue rasanya kayaknya olahraga juga. Apa itu? Jadi rana lain kalau musik itu rana lain saja. Hanya sudah berharap. Tapi ya pakai salah. Dulu pakai isom. Dan kiau
Akhirnya, nah kali mau apa? Ana ing zaman saiki wong majer-majer niki metu saka omahe, tapi wong majer wis jenengan ora pacar karo siman kudu ono. Metu saka omahe akhire wong lanang-lanang iki padha nyawang, padha isaro, padha cek-cek mripate, bahkan sampai jalin-jalin ngoten niku malah sowan wis lanang sampeyan. Jadi makore kawan cucu ini kan. Selain kuwi wahada aerojulus aerojul kuya takalamu gelman sojul bikalamin kawan gelman fahisin kang sumber layar do kang ora itu hu ing kalam edaka kalamu ing gelman saka dijine mengakeni agama li ahli kasimile kasuwe dijine jati tegese dijine wong baganati lan pira-pira anake wong bae lan pira-pira kang selain dia itu jual jawel tolak-tolak itu wau biasanya wong lanang-lanang kuwi nek kadung menemui lho omongan iki sing elek-elek kalamin fakisin itu kan cuman sing elek omongane kalimat-kalimat sing jember sing kira-kira gak itu atau gak seneng bagi wong sing duwe agama kan gak seneng nek kalimat sing elek biasa cacah mun ada untuk liwat di sini kan omongane kita lihat ini kalau fisik sedikit jalan dan siniku yang nama orang Jawa itu mati jadi sekarang para orang awak mungkin mati-mati jadi orang mesti kesalahan mana ya dirimu kan baper banget dan ada jadi orang mesti kesalahan terpaksa itu yang silang dari setan bisa. Akhirnya makmu setok-setok. Mulai kan gue mesti salah sana. Ini jauh masih kan gak ngarang kan. Ketika akhirnya setan menggunakan silang orang itu, pas ukur pas setar lagi kan ini bokong akhirnya. Mana nih masih sini kalau ya ini pakai salah makanya ya hati ketika bagaimana terus kalimatnya kan saya gak disenangi dari kalimat sing elek tapi kok wis nak ngono ngene elek kadang miso dan wis piye sedang kuwi piye makanya iki kandhane sing itu ono rasane iki Bala ibratul lan ora kumajon solihatun ingkang saleh linasi Semono kalimat iki kan gak senengi kagune wong sing saleh-saleh iki solihat. Gak seneng wong kalimat sing elek-elek atau jember sing dirumah gimana dia juga seneng. Ini ya berarti seliwati serasa kok gaya, ora sama makune kok lengkap. Wakola juga Bapak Ahmad bin Muhammad bin Ali Ibnu Hajar dan Muhammad bin Ali Ibnu Hajar itu Syekh Muhammad Ahmad ini putra Syekh Muhammad putra Syekh Ali putra Hajar. Wizawajir dalam kitab Zawajir anik profil kabair soko kitab kabair. Jawa Syekh Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Ibnu Hajar iku idza daraba mongko nalikane kapeksa sapa imra'atun wadon li kuruji
lil khuruji maring metu lijarati waladin krono ziarah utawa tilik silaturahim nang wong tuane masan pancane kharajat mongko metu selasun lakin bisni zaujiya lawan oleh izine bojone wadon. Tur beri mutabari jatin ton ora mamerake ai beri mutiratin tegese ora nglairake lisinati marang pepaese wa makasih lan bagi kubasane dicari kedue pira-pira mana wa kawan ana apa kauniha anane wadon iku pimilahatin ing dalem robo pakai cara dikasih mimi karena semen gaya almatu pakaian alati mana talhiku kang patut apa mana biar lawan maraki sapa mati wadon wasihoten lan kotor dikasih sin ismu fa'ilin wasa pinatakon pakaian bislatin kang asor dikasih ba al asofi wal fathul wal fathi lughatan gaya al-mihnatu pakaian sing pakaian kerja. Jadi dijawab sama nalikane wong wadon iku kok terpaksa medal saking duwene metu saka omahe tujuane pancen ziarah utawa tilik silaturahim nang wong tuane iku ya oleh masalah. Tapi medale to miyose metune wong wadon omah iku kudu kanthi izine bojone. Suami tercinta. Itu izin suami tercinta. Ayah. Bu. Ayah. Cukup. Jadi kudu oleh izine garwane. Tur lek medal iku ora kerja tegese orang netoke lizinah pepaes-pepaese lan pakaian baguse dipamerne marang wong lanang-lanang. Dadi aja pamer yo gawe rasa seneng dipamer. Wis pancen duwe digawe to gawe ki opo. Jane ra apa-apa wis menawa kudu kae dijel. Celengan. Ini dia mau yang main ngono kuwi. Jadi dikene kuwi ya saya ya kayak Nah, topone. utang ya ora. Lah kan penak begitu, dan sering kan penak ngerti rezeki ngerti cara mak pakule mari ngoten niku ngerti kon bekal juga yo bekal gawe ngerti. Ya salah suwi no ngatur mari mak kuwi. Pagi jangan aman itu. Itu aman tenan. Jadi angsa mesra saking liya ketika cilik tiap sepahe tapi kudu oleh izine bojone. Tur yo aja mamerne apa sing kok gawe. Nek kok gawe ora kira sama pamerne sing kok ora pamere. Nek ngasemi kan pareng bare dhewe ora wis gawe apa. Sing penting aja kok pamer-pamere ning. Tur medal iki mulai mriki kudu ngangge pakaian sing pakaian ini karpe pakaian sing kotor, isi biasa, jili kerja, dan bahasa apin, dan bahasa itu, tuh ya maksudnya pakaian sing biasa kerja. Kerja ini biasanya api-api gitu kan. Saiki kuana ini, kerja kemarin ini itu kerja pakaian sing diubah-ubah dalam mungkin itu. Kerja ini katanya di suara kui, dulu kerja ini pakaian ya siap-siap, katanya di suara kui, pakaian dinas. Bis, hanya saiki kuana kui. Bangke kafe pada sing rusuh lebih kasih ke Joko ajine toko dan regane ajine rogo saka busana regane ajine awak saka kumica biasa pakai biasa malu iki pakai sing rogo sing kotor kerja iki mari rasake kakak. Sing penting niate rokok terus pokoke. Wa tabutu lan reksa sapa wong tarfaha ing mripate wong iki. Syukune roe kalawan syukune roh fi masya ing dalem lakone wadon wa tanggul lan aja wadon ing maksud kese wadon yaminan kali niwa tengen wa jimalan niwa.
Menunggu ketika melakukan mripate iki direne iki artine dipaksa apa direksa aja mlaku merem ini. Bahkan rene mripate iki ya senaga-naga. Maksudnya ditekan mripate. Aja mencoba besar-besar. Ting-ting. Aja mlaku karo malah merah-merah sing diliwati. Barang dulu. Lirikan matamu mari-mari aku ndak iso. Jadi lek nampane ku ya iso wis lumrahe aku kan merasa. Napa merah-merah. Makanya temen itu haratan dulu yaminan dua simanan. Lek nampah niku ya aja mingang-mingo. Mingang-mingo arep ya berak-berak iku kita matamu. Lirikan. Itu mari menjadi niku lho. Ayo biasa monggo jangan putih monggo. Penak-penak tapi siji ate ditoko sampai pamer sampai justru menarik utawa menarik nangkong sing dadekno iku mater pesona karo bojo. Biasa mawon yang tertarik. Wah. Mau aku ya sir aku miliwan sir. Mbak Ila lamun orang, Mbak Ila tak lamun orang Semarang kadang kaya mengkono-mengkono tersebut, biar khalafat gambare yen to melayani sekolah wadon al-mazkuru al-mazkuru kajejo anak mengkono sewadon oniku asyatan wadon kang maksiat. Ternyata kok sebagai iki kabeh metu wis ora pamit sing lanang, ning dalan yo wis plera-plera. Ini kami Kalimantan kaya ngono iki mah baik-baik. Gua komedi. Dan redok. Lek ngono kuwi jenenge wong wadon sing maksiat. Ngono kuwi. Lek ora ngono kuwi dadi ora maksiat ilahi mane Allah wa rasulilan kuwi Gusti Allah wa jalan bojone wong wadon. Lek sampe kok metu saka omah segala iki kabeh dadi maksiat marang Gusti Allah lan Rasulé marang bojone. Ya bojone pamarengko ape nang ngomongane itu nang kene bojone karo sik. Masa ora ngene. Nah, iki kok ojo mas omongane pamit kok. Karena naik penjenjo kecurigaan, mau mereka dicemburu berarti kan banyak ini. Berarti kalau cemburu berarti kan cinta. Wes jelas ya. Berarti selagi kita sudah jelas. Itu perang makanya itu izin, izin yang ditolong. Sampai izin. Pada izin marah-marah, kalau izin enggak apa izin. Akhirat izin watrok. Banyak orang yang tahu, nak ini orang watrok. Mau orang kan budaya kudu kami diri jadi kudu mengeroyong jadi kudu pengaji orang yang caranya kayak ya makanya biasa orang kucing yang penting kita harus coba masa di rumah kalah kita ya kan tapi ya bangga dari ini di sini sampai dengan ini sih macam-macam
kita. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bi kulliyatil wa afiyatil abdani wa shifaiya wa bil absari wa ziyaya wa ala syarri wa salim. Allahumma salimna min afatin dunya wa bil akhirah wa innaka syahid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal ma'murah ya aziz ya ghafar ya sattar ya fatah ya razzaq ya rahman ya rahim ya alamin. Wa assalamu ala mursalin walhamdulillahi maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim wa habibul ladzi jazafa'atu li kulli hawli PAC Fatayat NU Kecamatan Wates mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa. PAC Fatayat NU Kecamatan Wates